Kah ngene iki. Cok kayak demit ngono. Kenapa lo sirik? Lo sirik sama gue? Ngapain sirik sama gue? Aku ngomong orang yang di situ iku lho. Ndak nyauron aku wis sirik karo aku ra. Oh, tak. Wis sirik to karo aku. Aku tidak sirik padamu. Tapi ngomong jarene sanem kakan dosa. Sing kakan dosa iku sing kakan nah itu. Terus apa kabar wong sing tukang jagal nang nggen Kamboja ngono kae, he? Apa kabar? Sing kakan ngomong ngono ki jane ki ya Aku pengen iki, Beb. Terus to bene wong ujat, tapi aku pengen sandal iki. Iki piye ta iki sisi domai do wong ra to iki. Ora sandal lali wae itu. Pengen pikir sandal, aku pengen sandal tapi lek sing musuh aku yo ndang pedot kuwi kenekane Beb. Kuwi mesti mau nggih yo-yo. Yo malah nggih yo-yo rumasamu yo-yo yo. Iki ra sida maido wong sik roh barang-barang apik ya cah ya. Roh barang-barang apik ra sida maido. Maido wong lek roh barang sik nang tempat shopping ngene iki lali arep misuh-misuh lali. Lali carane ngomong dancuk. Iki lho apik Beb pira wi? Mesti 199. alah tabran bokonge. Iki lho Beb apik. Iki lho tinggi nganu Beb. Tinggi iki lho. Iki pira? 149 jian Beb. Ape tuku sitok aja 149 Beb. Kapan to diskone GU iki? Ngono lho. Sing sirik karo sain iki makane golek dhuwit sing akeh. Kan nek nggih shopping bayar utang rasa nyangkem. Mau nggih yo ki nek wong lho Beb iki ndablek wae iki lek nek wong lho mau sepatu didol nggih yo-yo-yo-yoan. Cah nakal. Wes